Campur sari puji laras, lab streaming anugerah mandiri, sound system PJMS dileduk. Buat karyawan dan staf PT PHC. Coba tulisan warna abang tondo isih prawan Cindy jenenge gebak asmara biyen kae biasa aja dong anggap tresno tanpa rasa tanpa Bapak monggo katakan asmara aku kok kaengin Parwati ayo bong wiwit biyen tumekoso aku kok kaeng gebak cerita tengah wengi Katrino kita kenalan dulu. Siang nyuwun lagu nopo monggo stop cepetan sajroning rasa tetan mundur tansah merati Bapak Teguh joget Pak Pak Teguh joget monggo Bokas moro mangga datang ke Pak Teguh nggih. Asik. Mas, aku urung Mas. Mas. Ora doyan banci. Mas nang nakal. Ora doyan banci. Biar. Mbaknya mau nyanyi? Boleh. Mau joget? Yen liwat aku kelingan India bubuk gawe biyen tak leren ning cagak gebak tulisan warna apa laki kok gak ada ininya gak ada responnya. Gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanpa kasar kenangan asmara aku kok kae Parwati
Catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga laran neng gubuk asmara. Ayo Cindy ya Pak Tardi Mangga. Menggayung bang. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge neng kene aku nunggu kowe Mas Agus spesial di jantung ya lali janjine rasane nang kene mangkelake sapa wong sing ora bingung kadung dandan kowe ora teko Mas Agus spesial di jantung Mbak Ani Taiwan. Yuk lanjut. Janjane kowe ning endi gelagatmu kataku diwati mangkelaku semalam kowe lunga karo wanita liya. Gubuk asmara say. Iya say, gubuk asmara say. Gubuk asmara, gubuk asmara. Permintaane Pak Tardi dari sini. Iya. Nomor satine Buci Loro. Pak Tardi monggo Mas. Monggo Pak Tardi. Oke, terima kasih Pak Tardi matur nuwun. Gentenan ya Dek Ali ya? Gentenan. Coba joget aja. Semangat,
Puji Laras, campur sarinya Indonesia. Live streaming bersama Anugerah Mandiri Jakarta. GMS Audio Sound System Jakarta Indonesia. Kodang kuning, kodang kuning. Ayo yo, tanjak gimana?
Aku nggawa anak lanang kok lali astagfirullahaladzim. Oh, pacarku. Kamu sibuk BBM-an dia. Kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saderengipun dalam ngaturaken siang dumateng sanggianing para tamu kakung miwah putri. Dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dahat keterwatan langkung-langkung perpepunden pangemban-pangembating praja ingkang tansah dalam tresnani. Ibatan ketelemben dumateng para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhi kitab suci wahyuning Ilahi. Saderengipun sumangga kita sarang-sarang ngaturaken puji dalah syukur dumateng Ajeng Gusti Yang Murgeng dumadi. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakrabat lan keluarganipun ingkang kalau tenggo-tenggo syafaatipun ngatos ing yaumul qiyamah samangke. Dadi mulasa kanca saking kadang-kadang paguyuban campur sari puji laras ingkang dipun pangasanipun Bapak Pujatno Wijil saking Laladan Pondok Labu Jakarta Selatan. Marak sowan wonten ngersa panjenengan sami wit mbandhawuh saking panjenengan Bapak Teguh Suyatno Dalebu Pawit Pujianti dalah besan kinasih. Saperlu paring donga pangestu ugi badhe liburatur suka parisuka lumatar gendheng campur sari. Awit ing dalari menika panjenengan Bapak Teguh Suyatno Dalebu Pawit Pujianti sampun netepi darmanipun sepuh. Molo kiram komputer kinasih lajeng Prastiwi Gayuk Widyaksa. Putra saking panjenenganipun Bapak Teguh Suyatno Dalebu Pawit Pujianti ngesampun kelaban laup lawan Bagus Endi Dwi Putranto putra jalu saking pun Bapak Haji Muk Hadi almarhum Dalebu Hajah Rohaini. Awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi pinanten sarembet anggenipun nglebeti bebrang agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula sakanca saking puji laras campur sarinya Indonesia. Live streaming lumantar kadang-kadang anugerah mandiri Jakarta. Katipun pangasan ke Mas Swandi Wijil saking Cijantung Jakarta Timur. Ugi kasangkuyung saking kadang-kadang GMS Audio Sound System. Matur Bandur Kang Mas Topo. Iki sakanca saking Pujilan saking Widiwati jangkep sekawan cacahipun ingkang utami inggih menika trio Genes Puji Laras. Setunggal pokok setunggal jam diberikan kadang-kadang Widiwati saking Pujilan campur sari sampun siaga ing diri hangge karya dalem yang jenengipun Mbak Ayu Ita Suwardi Puji Laras. Ita Suwardi. Sehat? Alhamdulillah sehat lahir dan batin insya Allah. Engkang baku yang utama adalah sehat dan selalu jaga hati kita. Amin. Insya Allah akan selalu. Ingat lagunya AA Gim ya? Ya betul sekali. Engkang engko kalih dalam nyunjunganipun Mbak Ayu Gea Puji Laras. Unis. itu udah gak dipakai. Oh iya, ya Monica. Sehat selalu. Insya Allah. Mudah-mudahan selalu rezekinya lancar. Engkang angka 3. Penyanyi sangat cantik sekali. Bodinya sangat tinggi semampai. Saking tingginya jadi pendek sekali. Saking tingginya jadi sangat minimalis dan gak kelihatan. Hidungnya minimalis, pokoknya serba minimalis. Siapa dia? Aku gak terima liane Mbak Ayu kok aku gak dicelok Mbak Ayu.
Kamu kan belum tak panggil. Nanti endingnya bagus sayang. Endingnya bagus walaupun itu bukan kamu. Emang kamu merasa ayu? Merasa pendek, merasa pesek? Aduh, merasa minimalis. Serba minimalis. Bintang Pantura tahun 45. Sudah tua sekali berarti. Cindy Perbawati Puji Laras. Siang. Sebetulnya tadi Selamat bukan siang, kamu. Miss Waria. Sebetulnya bukan kamu tadi yang aku bukan saya. panggil Oh, karena ya. kamu sudah merasa ya udah Oh gitu. tak panggil. Masa Serba sih? minimalis. Oh gitu. Sanggulan pun ikut minimalis. Oh ya. Harus menyesuaikan live streaming loh, live streaming harus Oke, serba minimalis. terima kasih Pak Gino. Ingkang angka pukasan salah satu vokalis saking Puji Laras yang sudah 40 tahun menghilang dan tenggelam. Kita panggil Nikita Mirjani. KW 40. Sugeng siang Mas Gino. Oh. Ini salah satu artis yang sangat kontroversi. Fenomenal kali. Viralnya Luna Cinta versus ya. Dia tuh penyanyi yang sangat kuda kondang di dunia gaib, dunia persilatan dia maknya setan. Astagfirullahaladzim. Dalam piyambak Nugi Orlando alias Gino Wibowo Puji Laras. Asli saking Ledan Seragen Asri. Sinambi lelenggan, sinambi hang rapi, deharan sampun cuma wis. Semoga sarang-sarang kita bedakan kata binti kiprah saking kata-kata paguyuban campur sari. Puji, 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 laras campur sarinya Indonesia. Kata kesal buka, lumayan kuasa konco saking Puji Laras campur sarinya Indonesia, live streaming Anugerah Mandiri Jakarta, IMS Audio Sound System.
di panggung bersama Puji Laras, monggo. Bersama trio Ganas.
padha ngadeg apa ora? Campur sari puji laras pimpinane Bapak Pujianto syutingane Anugrah Mandiri GMS MC Dino Wibowo alias Madino. Trio Ganas gendang Iki maju apa ora sajane? Trio Ganas ayo ke maju Trio Ganas terenyo Bagia kerja wong ora gelem kerja. Ayo le, ning arep kene le. Ayo goyang, kaya mau ape? Ayo yo. Bagia.
anmu sing wis mbok korbanake marang aku mung tansah kelingan nalikane padha lelungguhan wong loro pangkonan tondo yektine kang lagi kasmaran aku eleng nalika protelon kemune arah menyang Candi Cetro munggah medun keseltan rinoso banget rasane kangenku besok kapan saling ketemu Kalingono Gunung Sewu aku tetep kelingan seliramu puji laras oi suwe ora ketemu setengah mang dirasa kangenku kelingan kebecikanmu sing wis mbok korbanake marang aku mung tansah kelingan nalikane padha lelungguhan wong loro pangkonan tondo yektine kang lagi kasmaran aku protelon kemuning arah menyang Candi Cetro munggah medun keseltan rinoso banget rasane kangenku besok kapan saling ketemu Kalingono Gunung Sewu aku tetep kelingan seliramu
mendung katon lali mangan mbok yo barengi atiku rasa gelo kembang tresno ilang mesra apa pancen pacobaning urip iki seliramu natoni atiku abot tenan lelakon sing tak sanggo jebul tresnamu amung bisa apa pancen wis pinosti seliramu kebacut tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku nadyan perejroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki Uji Laras AM Production. Sumuruping surya waya-wengi mendung katon leli mangan mbok yo barengi ratiku rasa gelo kembang tresno ilang mesra apa pancen pacobane urip iki seliramu natoni atiku abot tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu amung wisa seliramu kajo tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku nadyan perejroning atiku muga Gusti peparing pepadang kabeh lelakon urip iki mohon maaf untuk penggemar live streaming Anugerah Madu Jakarta gangguan teknis.
Nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelosi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelok ati aku ora bakal nyidrani kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen iku karepmu gawe gelo ati saklawase bote kepengin ketemu nadyan aku tak pelarani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelok ati aku ora bakal nyidrani kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen iku karepmu gawe gelo ati saklawase Bacot Beku karya dari Mas Rangga spesial buat Anda.
gunung rabuk kembang layu wis kasuwen konmu gawe lara ati bacot beku sak jerone atiku aken kayu jati ukiran jeporo biyen saiki aku ra tresno ngelingono rikala jaman semono kowe teko gawe ati iki loro Deli kowe ora peduli aku isih kelingan nantilan sayang kowe teko ninggal aku sayang aku gelo tanam gunung rabuk kembang layu wes kasuwen gonmu gawe lara ati bacot beku